Banyun pamundhut lewat via IMO. Setiane ati kadung tresno mring sliramu wong ayu raeleng dino lan wektu ning ati katon ora bisa ilang saya suwe saya ora karuan senadyan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan Asik wong ayu kowe tak tunggu cop pijer semoyo wae Prayoko aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane ngetresno tutup pondonane lungite asmara. Yuk semangat kanca-kanca Kaisar Indonesia Saka Ya kanca-kanca Sinoman tetap semangat. Oh garapan nih beri garapan. Nombring sliramu wong ayu raeleng dino lan wektu ning ati kapan ora bisa ilang saya suwe saya ora karuan senadyan mung yen sliramu ra